Lah iki hadiah Pak Haji Haryono niki ya nang aku. Kula sing nyanyi tembang nggih. Kalih nayuk. Ayo Mas. Apa ya? Jenang kula. Resepsi. Warai Mbak Sri kok tak nemong 5000, Mbak. Jenang kula kowe aja lali. Males. Oh nyidam sari ya. Nani nuna da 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 da. Nek salah ora didenda ya tur ora dosa jenenge wong ngibur kok. Gak usah disoteng Mas, aku wis suwi. Bari iki engko tuan rumah. Mas Agus. Thank you.
rasa jagat raya. Kali ngono ngukir lang samudra. Sampai saya panjenengan sak keluarga ageng sehat kata rezekine sing dereng diuncalke mawon.